dilit. Kok dengaren kon ngeterke ning pasar iki ngopo yo? Motorku iki disilih Pak Ijo, dinggo maling manuk. Saiki dadi perkara ning kejaksaan ngono lho. Ana WA mlebu kusike tak tilekane saka ngendi? Iki terus piye iki aku leh WA kaya ngene iki Kang. Aku radong tenane kaya ngene iki. Lek ngurus iki piye? Delok yo tak wacane. Iya terusan. Iki jenenge sampean kuwi kon jikuk nang Kejaksaan Negeri Bantul. Walah lha gek gone ngendi kuwi? Kalian jikuk gek terus piye? Terke yo aku radong. Wah, dan sampean ki yuyu. Dadi wong kok lek ngrepoti wae. Kejaksaan kuwi ping saking penake nek saiki kuwi. Iki coba ya yu nek tenan saka kejaksaan tak bele. Mbok menawa engko kono selo iso ngeterke. Yo oke, bel. Halo? Halo? Nyun sewu, Pak. Niko ajeng nyun preso. Kala wingi perkawise nggone Bu Wagiem niko bebene napa sampun saged dipendhet, Pak? Kok turene niki wau teng WA niku anu pripun nggih? Mungale pun saged dipendhet. Kayak niki nyun sewu niki Bu Wagiem niku kan nembe repot. Di samping niku nek menawi napa nggih? Nyuwun tulung saged didukekke dos pundi nggih, Pak? Kinten-kinten. Oke, bisa. Kita antar sesuai alamat ya. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih, Pak. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Aku bangga. Kula pun tanda tangan. Niki terus bayar mboten, Pak? Gratis. Hadap Tuhan dan pada masyarakat Bantul yang ada barang bukti dapat diambil dan dapat diantar gratis. Jadi jaksa yang setia terhadap Tuhan.